Para putra, piye kabare dina iki? Awake dhewe ketemu meneh ana ing piwulang basa Jawa. Ing dina iki awake dhewe bakal nerusake piwulang sing wingi. Ya, yen wingi kuwi ajar nulis, saiki ajar basa. Kuwi yen basa Indonesiane tegese belajar berbahasa. Nggih. Nah, saiki ditelengke kaca 108. Mengko diteruske kaca 19. Nah, ana ing ajar basa kono ditulis tembung kosok balen. Kuwi tegese lawan kata. Ya, sing tegese walikan karo tembung sing ana kono. Saiki ana contone. Adem. Kuwi kosok balene panas. Adem kuwi dingin, panas kuwi ya panas. Ala kosok baline becik. Bening kosok baline budak. Bening itu jernih, budak itu keruh. Bodoh kosok baline pinter. Cedak kosok baline adoh. Cendak kosok baline dawa. Iki ana bedane nggih, cedak karo cendak. Cedak kuwi dekat, cendak kuwi pendek. Cethek kuwi kosok baline jero. Cethek kuwi dangkal, jero kuwi dalam. Cilik kosok baline gedhe. Kalah kosok baline menang. Lirih kosok baline seru. Lirih itu pelan-pelan, kalau seru itu keras. Luput kosok baline bener. Luput kuwi salah. Padha kosok baline beda. Pinggir kosok baline tengah. Pucuk kosok baline bongkot. Susah kosok baline bunga. Teka kosok baline lunga. Kuwi contone nggih, saiki diteruske ing ngisore kuwi aranana tembung kosok baline. Nah, nomor 1 kandel. Kandel kuwi kosok baline tipis. Kandel kuwi tegese tebal. Wangi kosok baline apek. Kendel kosok baline jireh. Kendel kuwi pemberani, jireh kuwi wedi. Kuru kosok baline lemu. Atos kosok baline empuk. Larang kosok baline murah. Ciut kosok baline ombo. Luwe itu ngelih. Luwe kosok baline wareg. Lapar ya luwe kuwi. Marem kosok baline kuciwa utawa gelo. Marem itu puas. Merem, J kuwi merem. Merem kuwi memejamkan mata, kosok baline melek. Nah, saiki njodoke kaca 109 kuwi uga goleki kosok balene. Tembung-tembung sing dicetak kandel mengko diganti utawa diisi kosok baline kuwi mau. Sing sregep sinau dadi titik-titik, yen keset dadi bodho. Bodho kosok balene pinter. Tumindak jujur kuwi becik, dene ngapusi kuwi titik-titik. Becik kuwi kosok baline ala. Adhiku seneng guyu, ora seneng titik-titik. Guyu kosok baline nangis, sedih nggih. Susi kuwi bocah resikan, dudu bocah titik-titik. Resikan kuwi suka kebersihan. Kosok baline ya kuwi bocah sing jorok, kuwi basa Jawane kemproh. Aku nyirami kembang supaya urip, lah kok malah titik-titik. Nah, urip kosok baline mati. Ini isine nomor 2. Saiki diteruske nomor 3. Kuwi isih kosok baline nggih. Es kuwi rasane anyep. Yen banyu umup rasane panas. Banyu umup itu air mendidih. Yen mlaku turut sisih titik-titik, aja sisih tengen. Tengen kosok baline kiwa. Dadi yen mlaku turut sisih kiwa, aja sisih tengen.
Omahe Wiwin adoh saka sekolahan nanging titik-titik pasar. Lah adoh kuwi kosok baline cedhak. D. Dolanan benthik kayune ditugel dadi loro, siji cendhak, siji dawa. Banyune kali bening banget, babar pisan ora budheg. Nah, kuwi para putra pasinaon ing dina iki nggih ajar basa utawa belajar berbahasa. Ing dina iki para putra wis sinau bab kosok balen. Kata yang berlawanan artinya. Ya, kanthi piwulang ing dina iki muga-muga para putra tansaya ngerti, tansaya pinter lan menawa nggarap tugas-tugas utawa ujian bisa nggarap kanthi becik lan asile uga becik ya uga apik bijine. Nah, tekan semedi dhisik, tekan sesuk meneh awake dhewe bakal ketemu meneh ana ing pelajaran liyane. Salam sehat semangat.